Lah terus lek dianggap agama Gusti Allah tak jenengi Sang Yang Tunggal. Kitabe ada makna. Tuntunane tutur tinular, sahadate panetep panoto ageman. Ya sing sering tak onekne to. Tutur tinular niku pripun, Mbah? Tutur tinular iki ya enek artine. Manggane tutur tinular iki tutur sing kenek ditularne nang sapa ae. Lek duwe anak ya nang anak. Duwe putu nang putune kan. Terus lek dianggap agama Gusti Allah tak jenengi Sang Yang Tunggal. Kitabe ada makna. Tuntunane tutur tinular, sahadate panetep panoto ageman. Ya sing sering tak onekne to. Tutur tinular niku pripun, Mbah? Tutur tinular iki ya enek artine. Manggane tutur tinular iki tutur sing kenek ditularne nang sapa ae. Lek duwe anak ya nang anak. Duwe putu nang putune kan. Tutur sing kenek ditularne. Ngono lho. Pejangan sing positif ngoten nggih. Lah tutur tinular kan ya nek artine to. Nggih. Kebeneran tur agawe kebukane ola rasa. Tinar buka lahir batine. Terus tutur tinular. Tadi Mbah Nong kaya saya nek jane nggih ngantune nggih. Mbah niki seumpami cara orang napa caraipun tiang sedo niku menerima kiriman doa dari anak niku pripun, Mbah? Bisa. Pripun? Tapi doa itu sebagai pengiring aja ya. Nggih. Yang diterima ganda dan rasane. Doa iki ibarate kiriman iki guru buntele. Lek mbok dongake tok. Bungkus setok. Bungkus setok ibarate ngangge kedul-kedul. Nggih. Ya saandene ada bunga kang gondo karo rasane kan. Nggih, nggih. Filo ngeten, Mbah. Lek teng kuburan iki kok damel kembang ngoten niku napa to, Mbah? Filosofi kembang niku asline. Kembang ini merupakan jadi jasad itu biar harum seperti bunga. Kan? Oh gitu, gede-gede. Kembang, makanya kirimane gondo karo rasa seharusnya lek kirim. Ya lek nang sarean gurunggawa dupo tok yo, yo kirim gondo jonggo karo kirim rasa kan. Jadi ini benojo selewa karo batine ngono lho. Dadi seumpami saiki ngene, sandene lek umume wong Jawa dhisik wis kirim gondo rasa le, tapi ngangge duka terus sekare iki diduki banyu. Nggih, kadang entos sing di lek dibung lek diungkusan kuwi gak kirim gondo rasa. Lah banyu iki kan duwe rasa to ya, An? Nggih. Oh nyatane ngelak ya iso ngrasakne ilang hause ngombe kok. Lelem dhisik mesti didelek toples ngono. Lek dhisik lho iki. Disukani toyo. Iya. Lah niku filosofine kados Mbah kula nggih ngoten Mbah. Lek teng sarean nggih disukani toyo niku filosofine. Ah, kuwi lek sing padha meneh. Oh, ngoten. Ya berarti wis kirim gandarasa ditujokne raga lan sukmane. Mugi ya dipun gondo lan dipun rasa. Tapi eling-eling bekasih Mbah No ya aja nganti pisan-pisan njaluk cara donga karo wong wis ninggal. Wah aku dongakno rezekiku lancar, megahku penak kuwi wong sudrun iki. Kadang-kadang sing ngoten lho. Yo, salah kaprah. Dadi saking ngokae berarti jane asline salah ya. Sangking ngukai kaprah li. Ya manggani kirim don gondoroso katujakan datang rogolan sukmo mugia dipun gondolan dipun roso. Wis titik ya. Terus pak dalam hati mugia putra wayang kantasik kantun wonten alam rame tansah pinaringono rahayu wilujeng
kali saking rubit tuh kan. Wih kan gak dari si hati kan gak jaluk kan. Mana lho. Saking ini lek tatanan Jawa dulu lek diarani kirim lugur enek dino tertentu. Lek kirim lugur ki berarti kabeh lho ya. Lek sampean kirim nang kuburan kan khusus lek nggih ibuke pamane, nggih pamane mbae kan khusus siji ya. Lek sing diarani kirim lugur ki kabeh. Sedoyo lugur. Oh, terus ditentokne karo Mbah Buyut dhisik. Ya anu buke besok ya muga iki kowe entuk rezeki ayo sok mben semua legi kirim lugur kan ngono ya. Lah berhubung wis entuk rezeki tenan. Pas dina Jumat legi iki mekirim luhur. Lah apa kok ditentokne nang Jumat legi ene artine lek. Nek kok nggih Jumat legi nek kok pasti Jumat legi niku napa Mbak? Pripun to? Iki mangkane kan Jumat legi iki kan nek diarani dina kawitan, dina kumpul. Dina nglumpuk nggih istilahnya. Dina kumpul Jumat legi. Lire kawitan iki legi lek diitung lungguhe nang wetan. Terus Jumat ya nang wetan. Mangkane tembung wetan ki kawitan. Lah lek wis ngangge jemua legi berarti dina kumpul, dina pasarane. Lire iso bareng kangge termasuk kirim donga den karo lungguhe. Lah lek ngujubne kan dadine ambengan sari perantosipun kirim luhur ingkang kula kirim gondolan rasanipun. Dene leluhur kula ingkang saking jaler saking setri kang tebe kang cerak kang kerawatan kang boten kerawatan dan ini kecakup kabeh ora siji-siji sisuta sinaya kan. Wong iki leluhure kan akeh ya. Dene Mbah Buyut canggae pamane adike dulure kan. Mangkane kang tebe kang cerak kang krimatan ingkang boten krimatan ingkang wajib kula kintun gondo kali rasa kula tajaken dhateng raga laksubangipun. Dongane berarti kasusan sedaya leluhur mboten. Iya, kuwi kan wis disebutne to. Nggih, kususan sedaya. Heeh, ya ringkese ngono kuwi lek kususan iki wong paladol terus terangane. Leluhur kan mboten saking buyut-buyut. Ngeten iki nggih sedaya nggih Mbah. Leluhur niku cakupane yang dikatakan leluhur itu sesepuh pini sepuh. Coros sing mengkoni tanah Pulau Jawa bisa dikatakan leluhur. Terus logikanya ini, tanpa ada leluhur kemungkinan besar tidak ada kita-kita. Jadi tanpa nek leluhur berarti ayo podo diakoni menungso sak dunya iki titis teko leluhur. Lah terus saiki ngene ya tentang cara kesaksiane wong Jawa iki simpel banget. Tapi dulure dhewe sing kesaksiane saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah. Tapi lek kira-kira tak tekoki Tuhan sing ndi, Allah sing ndi ngono kan ya ibu ya. Tapi lek wong Jawa seperti aku kowe iki ya, Nduk. Kesaksiane simpel. Lek nganti wong sak donya iso nyalahne, aku siap disalahne. Kesaksiane ngene. Eneke aku teko bapak ribu, ora enek bapak ribu, ora enek aku wae salahno. Iki aku ngomong wong sak donya lek iso nyalahne aku tak melok mbeguru. Kesaksiane wong Jawa. Eneke aku teko bapak ribu. Lek ora ana bapak ibu ora ana aku nganti sak teruse. Bapak ibu kesaksiane ngono nek mbah lanang mbah wedok ora ana bapak ibu. Mbah buyut lanang wedok ora ana mbah lanang mbah wedok nganti sak enteke. Ngono lho jane. Terus kata Jawa ki meneh. Oh, ora Jawa kan. Berarti ora meneh kan ngene lho. Ora bener ora Jawa. Beh bocah kok Jawa mentok. Lah yang dikatakan Jawa lirene yo. Ayo iki wayahe adus wis sore kuwi jenenge Jawa. Kenapa ya Nduk Mbah No kok nyinyir mengatakan tak terusne pati genah kan. Ngerti maksudnya Arab pati genah. Sampean sok pinter yo an maca Arab.
tapi gak ngerti artine ya kuwi sing jenenge arapati genah. Ayo le lek salah-salahno le. Tapi gak iso paham artine. Ya kuwi mangkane diabusi. Wuh mantuk-mantuk lek diomong ya rombakno sing bener sik mlinger. Ya saiki aku bukan menyalahkan ya le. Tapi menyat-mangeten. Maksudnya dengan perbedaan ki mau monggo to. Jane opo to artine agungmu? Podho paham enggak? Ageman. Bisa dikatakan itu ya juga bisa diartikan A tidak gamar rusak. Jadi ini wong ben podho aja rusak ditata karo tatanan agama kuwi. Nyatane gak ngono tansaya nemen rusake. Tambah rusak. Mbak No punya kepercayaan agama itu enggak ada ajarannya yang jelek. Agama ya, apapun. Agama apapun. Betul Mbak Niko. Tapi kenyataannya kok, waduh. Tambah suwe tambah rusak Mbak. Dengan adanya sampean ngomong tentang kafir barang ini. Terus sirik. Sirik, musrik, bakar jupo, musrik, ngeten-ngeten kalau dikatain ngeten. Mati kalau. Terus? Tapi kulan jawabnya. Kulan lagi ngomong. Sekabih ini soko niat hatimu. Kulan jawabnya ngeten, Mbak. Lek aku niatnya memang, nek soko hati niatku memang aku bakar jupo ini tak gaya pepangian, yo aku karena menghormati leluhurku. Ya, kalau merasa punya leluhur, wong aku duwe Mbah Buyut juga. Ngoten Mbak nek kula jawab. Lek kowe mbok omong sirik, nek ning kitab iku sirik. Bakar dupa kula ngoten. Nek kula sak ngertos kula kula belajar nggih. Iki tak jelasne ya. Jan ben jelas terus sampean ora pegel. Ora pegel. Kowe lek diarani sirik, sesat, kafir, guyunan. Nggih. Haha dengan lapang dada tak tampanan kanti gembira. Lah lu disirik-siriknya kok yo kok malah guyu malah gembira ngene lho kang apa nduk remas ngene ya. Lah aku wong Jawa lek mbok sirik-sirikne wong Jawa iki ora duwe sirik ora duwe kafir ora duwe sesat berarti sing muni kuwi sing duwe sesat kafir ngono lho iki jelas yo dan kowe lek disirik-sirikne guyu wae malah. Ya lek wong Jawa selawase gak nduwe sirik berarti sing duwe sirik sing muni kuwi kan ngono kan. Nggih. Ngono lho jane. Tapi Mbah No kan tidak menyalahkan, gak boleh menyalahkan kok. Dengan dasar ngene Mbah No kan satu percaya diri, dua takutlah diri sendiri, tiga jangan menyalahkan. Kenapa ya dengan adanya agama kok terkotak-kotak? Terus saiki sing paling tak dalami, tak resapi, terus tak oleh-oleh. Dadi ne sing duwe Gusti Allah iki cuma satu agama Islam. Lah terus agama Islam iki Gusti Allah duwe agama mau. Allah duwe agama jenenge agama Islam. Contone iya sembahas terayo Islam ya, bong Islam lek mati, sambat saum ireng ya, wis dikubur, terus mudine jenenge piye lek ditekoni nalkim ya, kan ditekoni si suto kan ngono ya, dilungkas kuwi engko aja geter aja piye ngono lek ngarani gak tek jelas aku, dilungkas kuwi ditekani malaikat loro. Nungkar karo nangkir. Lah ngene ya pitakone engko kuwi tak warai jawabe ngene. Kan jelas ya ditekoki agamane apa Islam syahadate ngene kitabe apa terus nabine sapa kan ngono kan. Ya berarti Gusti Allah Islam iki Allah Islam iki duwe agama Islam. Ya yes, gampange agama Islam agamane Gusti Allah. Wong Islam ngono kan. Lah nyatane ora tekon jelas ya. Agama ini kan ditekokne ya. Terus kitab piye kaya kitabe. Terus nabine. Terus sahadate ngono ya. Nggih. Wis ngono kuwi mau. Lah apa ya masuk akal ya. Lek kepercayaan Jawa lek disalahne biar nyalahne Mbah No.
Iya lek iki kepercayaan Jawa terus tak ungkapne kepercayaan Jawa ya. Padahal wong Jawa iki teko titiwan Cibali iki sing dikubur iki wis merupakan jasad lho. Lah kok lek ora ngangen lek ora ngandel mbok jiwiten ya ora aduh ngono ya. Berarti kan wis ora ndek rasa ya. Terus diceluki, "Le, Kang, dhuwitmu ceblok." Ya wis ora mudeng iki kan. Wis ora eling maksudnya. Jadi ini wis ora duwe rasa karo eling. Gak duwe nal apa akal ya, Mbak ya? Ya saiki lek ora ngandel ya dinyatakne ngono ae lah. Lah lek ora lek kira sik duwe akal karo eling, nang kuburan gak sah diterne, Nduk. Mesti budal dhewe. Terus gawe joglangan dhewe lek sik duwe eling. Enggak ngomongku ki nalar enggak? Nalar, Mbak. Kamu diam ngono iki. Mati ra budal dhewe. Enggak lek kira-kira sik rasa eling kan. Ya aku jane ya luyu jane. Ngono lho.